Monggo sesarengan ngaturaken agunging panuwun saha muji syukur wonten ngarsanipun Allah Yang Maha Kuwasa. Pilih kanthi pantaran sinar-sinaripun kita sedaya tansah pikantuk pengayuman, kesehatan, kewarasan, sarta kesempatan sehingga wekdal punika panjenengan dalah kula saged sowan wonten sanggan kami busana kundulan mriki. Lan iki badhe kesupen ngaturaken ageng panuwun wonten ngarsanipun panuntun agung Sri Utomo lan tuntunan agung Sri Pawenan piyambake kekalih berjasa sanget tumrapipun ajaran Krayan Sabodharma utawi warga Krayan Sabodharma dipun bimbing, dipun didik, dipun tuntun supados dados satriya utama ingkang semangke saged mengayu-ayu bagya bawana. Bapak Ibu mriki kula iki ndapate bungklon saiki tuntunan Jawa Tengah mboten kula mboten status mboten tetap tuntunan agung nggih. Niki wong pembinaan 3 lembaga engko enggak salah wah lembaga ana staf tuntunan agung kaya wonge padha wae kapasitasé kula sakniki kek tuntunan Provinsi Jawa Tengah. Saderengipun mangke jenengan dipun aturi masalah babagan jasmani, masalah tentang ajaran, masalah hukum sabaginipun niki baku dasare utama nggih menika masalah rohani. Nggih ta? Rohani sik kanggo mangke kanggo nyerap pengertosan-pengertosan sanesipun. Sebab Sabda Dharma saiki masa dulu, sekarang dan masa depan niku berbeda mangke. Nggih. Yo nek sudute ajeng tinggal dikeluhan nggih ucapane niku. Nah ning perkembangane kalih zaman niku berbeda. Nek zaman biyen sing penting sujud. Gitu? Nggih. Mboten enten sanggaran wilayah ngeten iki. Berat. Nggih. Mboten sujud. Gitu? Nah, masa sekarang niku wis beda meneh. Nggih, awake dhewe kudu jejaring padha-padha kepercayaan. Monggo kepercayaan langsung diwadahi nang MLKI. Nah, kudu awake dhewe ya wadahi nang kuwi. Karo iso serawung karo kepercayaan liya. Lan mengko MLKI iso makili ning FKUD. Ya, jejaring karo wong agama-agama. Nah, wis awake dhewe ora sing penting wis sujud tok ya. Kudu serawung. Lah, iso serawung kuwi awake dhewe sujute ya iso tenanan. SDM-e ya sithik akeh tentang organisasi sebagainya itu ya ngerti. Dadi men ora kuper. Gitu? Nah, iku mangke sing jabat ya sing rada enom-enom sing SDM-e sing apa pikirane sik. Nah, sing isih pikirane sing isih mampu sak pituruti tenaganipun. Ya, nadano tuh sepuh nek pikirane mampu tenagane mampu ya support tumburi nggih mboten napa-napa. Beda? Nah. Itu modale motore penggerak awake dhewe. Iku ibarate wawarah itu karo sujud niku abot ndi? Abot dhisik. Bareng. Mangan karo nyambut gawe abot ndi? Ya toh, mangan ya kanggo nyambut gawe ya kanggo mangan. Ora nyambut gawe ning arep mangan. Kok ngerti? Nek ora mangan ning nyambut gawe ya ora mampu. Lah mula iki saling bersama padha wae. Awake dhewe iso sujud mapan plek iso adem ini nek sedina mau nindakake warah pitu. Ora nyimpang. Nggih. Nek iso nindakake warah pitu nek sujute ora mampu. Burung iso ngendhaleni sedulur.
Wong sing ninggake ora pitu nek sedulur ora yang mau suci. Hati-hati nggih to. Wong awake dhewe iki wujude siji nek telu jerone. Ana nyawa, ana jiwa, ana raga. Raga iki makanane ya to. Sego telo sak pitu. Lah jiwa. Jiwa iki sing ana ning sedulur 11. Makane apa sari-sarine pangan. Sing dadi bayu suci iki kudu ngake. Raga awak sukma. Dadi ora mangan. Kuwi anggere dihubungke karo sing puasa, sing mau puasa wong asale sukma saka. Nah, niku kudu awake dhewe ngerti. Sifat-sifate telu wisi. Sifate yang mau suci napa? Ming ayem karo tentrem. Yang mau suci iki ora butuhke mobil sing mewah, bojo sing ayu, bojo sing bagus, bojo sing iki omah sing kan ora. Ming ayem karo tentrem. Lah sing butuhku iki mau sedulur sing 11. Sing saka sari-sarine geni, sari-sarine bumi, sari-sarine banyu, sari-sarine angin. Nah, supaya sedulur kuwi mau ora kakehan demo. Nek demo ki wong leh nggih. Dene sing tak wareg kae ora do demo. Wong demo entuk sego sak bungkus ngono. Nek sing wareg yo emoh, demo panas ngopo. Nah, supaya sedulur kuwi ora demo. Kudu diwaregi. Carane Nise saiki saurunge wareg diresiki. Sedulure awake dhewe kudu didusi. Sing didusi nganggo apa? Nganggo banyu? Ora, nganggo cahaya. Lewat mandang sak titik. Sak titik ngirup cahaya mlebu metune. Ngirup engko mlebu saklare ndi? Nek Busri Kolombe nek sering dawuh nggih menika panglimane iki ning kotak kecil cara wong perang. Cara wong perang kuwi sing ditembak komandane sik ora sah anak buahe ndak suwe. Cara listrik nang nggon iki saklare. Saklare ning iki kotak kecil. Ora sah mateni sing ngono kotak kecil. Sing mateni nganggo apa? Nganggo cahaya. Cahaya ketenangan hasil saka pandangan. Mula nek sujud limandang ku nek urung ya. Ngantek tenang, kuning, semeleh, pasrah, aja meremsi. Ning awake dhewe mripat pedes, rasa ngantuk merem pan. Pun. Padahal iki isih metu terus. Becara. Kok pikiran lah. Rumangsane nek wis merem pikirane melu merem. Malah kaya ngobrol-ngobrol. Sing mau ora ketok dadi ketok. Nah, terus dilangisi. Wes suwe-suwe nek karo apa? Mlebu metune napas kuwi dirasake. Awake dhewe iki karo mandeng karo mlebu metune napas. Ning iso mandeng pandangan kuwi sak meter jejer, sikape kudu sempurna. Nggih. Iki dengkul karo iki garis. Tangan kiwa ning jero, tangan tengen ning njaba. Sedape setengah. Ngisor keterapi dhuwur user. Aja ngantek nutupi keterapi ku tak ndangak ini. Umuk iso buang ono-ono. Ora gambaran iki. Nah, nek dingkluk ini. Kleprek ngantuk bae. Enak. Mula Satria Utama tengah pas. Iki rene nek cukur semeter. Mula panjangan sak meter. Kudu iso sak titik. Biasanya putih anak harapan. Nggih. Rene to. Nyuwun padang putihan ana tleret putih kan ruti. Nek iso kuwi anteng.
putuke putihan. Terus putihan iki cetha ora kabur. Nek putihan iki kabur nandhake jenengan ngantuk. Dadi kaya setengah mimpi kae. Ketoke ning mandang ini ning pikirane rono-rono. Nggih, ora dadi. Oh, nek kuwi sawah sakojol. Getaran. Mau ngedusi getane metu ndi? Bapak Nowo Songo. Kadang lubang-lubang iki metu kringete. Nggih, mripat pedes. Nggih, telinga panas gatel sak pituruti niki bensin terus ngantekake. Nggih, ngantek awake dhewe sujud iki penak. Wong sujud kok rekoso. Nggih, selama niki kok sing boyoke pegel, sing pentole kemeng, sing dadane sesat sak piturute, sing pikirane rono-rono. Wong pingar sujud. Lha kok angel nggih. Ampane mung sujud 5 menit nggih. Oh. Tekano nggih. Wong ngene direwangi suwe mawon nggih. Terus kira-kira pirang menit? Ya awake dhewe wong sujud ora iso ngitung menite. Nggih. Wah, aku melek ngandani 15 menit kok nilai jam. Nggih. Lah kuwi ya di antara nggih, antara iringan. Lho, iringan kae nek dadang gula 30. Dadang gula Cina barang iki rada suwe. Gitu, kira-kira nek 30 ya ono to nek 15 menit. Nah, kuwi aja merem sih. Aja iringan urung rampung kok malah wis diklung. Nah, kuwi popong. Nggih. Kuwi nek nang buku fase sing pertama jenengan wis nyetak kene. Wah, terus wong kowe terus mbun-mbun disilit, badhem wirem pat metu ijune dipundhi. Nggih. Kuwi kek asma telu. Kuwi sing jenenge kek kening. Terus sing fase ping kalih ngunggahe banyu suci Prawutasari karo getaran halus. Nggih, niku wau kek 50%. Lah sing 50% nek hasil ngunggahe banyu suci. Saka ngendi? Getaran halus e midul. Getaran halus saka ngendi? Saka bunubun midul. Liwat tali rasa. Tali iki kekancingan gegondelan rasa piurik. Nah, dadi nek arep sujud kuwi gegondelan urip tali urip dikendhoni sik men ora sepaneng men pasrah meleh. Oh. No. Co. Apa terus mukun mene midun saiki ditambahi men tali rasa 20 klip tambah. Po. Do. Do. Yo. Nyo ning kene yo epek-epek nggih. Nggih. Bali ning tari rasa ca meneh. Tari rasa ca midun ning keterati ro. Nah, terus ko ning buser. Do bathukan ngandang. Ora terus tekan to. Do midun malih selangkangan mogo go to. Nek ngoten niki nggih. Cek bali meneh tali rasa to. To tekan so. Ngenteni. Ndeki pakanan ning ngono, sedulur awan dhewe sing ning puser ning kempeng ning ketik. Nggih. Mlaku malih munggah. Banyu suci karo getaran halus. Mongko mlakune yo alon wong getaran halus. Mlakune setiap rasa-rasan iki tulang ekor. Det. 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 Nggih. Nggih. Mbah meneh tekan tali rasa wa, tembus tali rasa ro karo nyo. Nyawa nggih. Nek kene mau saka di tangan. Nah, nek kene nyawa. Nyawa. Nyawa saka apa? Ya geni, ya getih, ya banyu. Ya angin to. Wong kekurangan kuwi tinggal mboten.
Ini kayak wayai Covid kayak gini ketekan. Orang angin mati. Nah, di hari sampai turun ke orang diinfus, tak kurang cairan air mati. Tabrakan kecelakaan, kakean metu getih, orang di nah di kaibet getih mati. Berarti nyawa niku nggih. Nek cara kedokteran, nek cara kepercayaan yo nyawa yo sing ora ketok ora iso didelok mata loro nggih. Nah, iki yang secara jasmani. Iki iki telu. Cara ketokan niku ini mau sing ireng iki. Sedulur awak susu bleketek iki sing telu iki. Kuwi sing ireng. Iki sing abang. Munggahnya sing kuning. Papat. Sing kudu nomor ji kabeh iki. Nggih, pinter ya kudu nomor 1, sugih ya kudu nomor 1, ngomonge ya kudu nomor 1. Kabeh niku, nggih. Ya. Terus pun papat. Niki telu, sakmene papat, sek loro. Nggih. Yang mau suci kali Permono. Lah sanengkang iki gundunan terus ning tengah alit iki. Mun rolas no. Oh, dino niku. Jenengan sujud sedina sewengi ping 5 lho, mangan ping 5. Yo, para-para. Ora kapan aneh-aneka. Wong dhewe wis komplit. Ya ta? Nah, niku perlu di makane bedino. Wis resik wareg. Pripun nek jenengan nek sonten karo delok TV mau dolanan HP. Pripun kali nglekat. Turu. Wis resik wareg kok. Ayem tentrem kok. Lah aku nek terus ngono digolek awake dhewe. Si samping sujud. Kuwi matur nuwun kang sing kuwasa ning sabda dharma iso merubah watak dasar. Gitu. Sing mau dipodo kau nek ngomong ora ngalah iki kon ngargai wong angel. Gitu. Kon sopan santun angel, kon ada kersa angel, kudu aku menang bukan ngene-ngene. Wis panengane awake dhewe kabeh. Lah kuwi dirubah. Sifat sing negatif. Nggih, sedulure awake dhewe sikape dadi kabeh. Wah, dadi marang ora apik nek sujud. Mikir rono-rono ngene. Lah wong ora ndek sedulur dadi ngarep ya ora iso maju. Arep usaha opo? Dadi dokter, dadi insinyur, dadi opo ora ono wong pakar cilik kuwi. Dadi gawe positif. Padha wae. Gandarwa raja kuwi murka ngene. Ora di sedulur Gandarwa raja, awake dhewe ngangkat padul ora kuat. Are ra kuat butuhan. Nggih ta? Wah, mayang karo iki. Ya. Patek ketek. Nggih ta? Tamak, rakus. Ringan tangannya dengan wak nek negatifnya nyolongan nggih. Seneng berkelahi sak piturute. Ning awake dhewe nek ora ndi sedulur kuwi tanggane keseripahan tanggane ngunggahke omah sak piturute mangku tangan ora ringan tangan. Lah awake dhewe digawe positif. Seneng tetulung. Lho sing maune negatife ceraki titik jebul gak positif ya. Nggih. Lho. Ya awake dhewe digawe positif kabeh sedulure awake dhewe sing iki. Padha iki pemain kiwa tengen. Duwe sifat isinan. Beda ning dadi warga digawe positif sing duwe isin. Nah ora diisin bener ra gedhe nggih. Nah isinan iki ya ora apik. Nek nek ora duwe isin ya ora apik. Gitu. Lah digawe sing duwe isin. Nek positif. Yo, sedulur awake dhewe
niku komplit nggih. Sing iki Bromo, wah Bromo iki panasan ngene. Wong awake dhewe ora ndek sedulur Bromo ora semangat. Arene wegah wae ya ado-ado. Wah, warembang pun poro lele. Ato, apa nek kok Patara wae saka ngono. Nek kula no yo pinter patang jam. Nggih. Nah, niku digawe positif. Nek kabeh mau terus begini ngono digawe positif, awake dhewe iso dadi contoh. Nek dalane Pak Sri warga Saptodharma jadi cagak contoh. Nggih. Cagak iki papat. Nek miring jenengan nyedake pripun? Wajib samara kebruan. Nggih ta? Lah jenengan nggih nek wong kepercayaan iki nyentrik suke ngene ora nyoto ngene ora nyoto arep nyedake do wegah to wong miring. Nah, mula sing dejet nang Saptodharma wis iso mulang ngajari iki. Nggih. Pun nek mpun niku tek nggawe niku terus sak nyentang niku ilatipun pangkalidah kedah medal idunipun sing jenengane Triwikrama, sing jenengane atom sing berjiwa. Nggih, jenengan wau ningi wis 50%, neng kene jengluke ngene banyu midun meneh kosong. Akhirnya yang menyentuh 50%. Belum iso 100%. Wong awake dhewe sing nomor fase kedua iki persis nak awake dhewe njikuk banyu neng sumur. Sek di sumur ora. Ora saiki ledeng. Pam sanyo. Gitu. Persis nek jaman biyen njikuk banyu neng sumur. Ana kerekane to? Nggih. Timbo cemplungke blung. Bingung kebak loro. Dadi nek wis ngene tarisa ana cara Kadata Sangala Bodha mau nggih. Tekan Maga Bata terus tok det. Ya aja langsung dipluk. Kuwi cara banyu timbo kek di wis ketilep kok ngono. Oh wis kebak. Namate apa? Kerekane ora namate tinggone ngene ya. Mesti ya. Nggih. Kerekane ning ndi? Ning bundunan. Nek kene madhet rasa dirasake ting bundunan. Menggah. Dek, supaya banyu sak timba kuwi utuh munggahe alon kok banter. Ning men cepet nyatane ya ben 3 tekan. Nggih? Nggih. Lho rata-rata. Nggih. Dadak sing ping 33. Wi sebagian ya. Nggih, bagian mergo ling munggah kuwi mergo karep. Ora manut iki. Nek manut iki munggahe banyu ya det nikmat. Det saura-saura. Kuwi karo napa ta? Ngatih kesabaran. Nggih, Pak. Ya to wong ati kowe sadake ora sabar kok. Wes kowe telu wae cukup. Tasane diplom rasane nganu nggih, kula kudu kemuju lek. Padahal teng mriki ya lek warung-warung karepe. Nggih. Nah, kudu wau nalun-nalun. Kuwi karo ngatih kesabaran. Nggih, persis to. Rek kalon. Banyu kuwi ngotok. Di sini sak tinggo. Ning sak urunge gedhe kuwi dikebaki. Napak dhisik kudu wadahe diresiki. Nek wadahe ora resik oleh ngasu kebak, engko tekan gone udek-udeke akeh, nyanune akeh. Awake dhewe arep gunake wekah apa neh wong liya. Ya betul. Lah niku ibarate ngeten. Nek awake dhewe wis tenanan ning kekeluargaan iki rejekan yo ora tau. Gitu, pasukan masalah ekonomi, masalah pergamelan, masalah sanes-sanesipun
Biasanya si rejekan iku nggih. Lah, iki wong Sabta Dharma kok kae kok si A kae kok ketoke nyambut gawe nggih ngono wae kok tentremen. Mergo nek nyeneni anake nek padu ora dirmirengke nek robo. Iya ta? Nggih. Awake dhewe madang mbek sambel korek mbek sambel tembreh wae nek meneng wae ora apa-apa to. Ora usah ngomong-ngomong. Lha iki ibaratnya ngoten. Tur nyeneni anak. Nyeneni anak nek iso aja dirungokke wong njaba aja ning dalan. Wah, rumasane men peduli karo anak. Woi. Parah iki. Seneni rumasane men peduli. Wah, kae peduli men karo anak. Dene malah kok warah nomor 6 niku kurang. Nggih. Nah, iso yo. Terus apa nek padu karo bojone. Nek padu ning kamar wae. Ojo ning pawon kok ndak cuek barang dibanting. Belah dibanting. Ah nek ning kamar rak dibanting, nek rapane mbone ya. Lho ora gitu to? Nggih. Nah. Cuy. Lho, intermezzo gitu. Men HP. Nah. Iku Bapak Ibu nggih saking kula untuk pengisian masalah rohani ingkang bagus sujud monggo kudu nemokke satu titik ketenangan ikhlas semeleh pasrah nggih nomor ji niku sik ora usah duwe karepan iki ya ta sing penting pasrah semeleh ku nek rasane penak jenengan nggih terus nuntaske getaran kasar awak sak ora rasa ngantuk, ora rasa pegel, ora rasa pengung, ora rasa panas, rasa adem kabeh. Nggih. Kalau kita cekap semonten niki wekdalipun pagi-pagi. Nggih. Mbok pilih saking kula. Nggih, nyuwun pangapunten sik nggih. Nggih. Kula ben menika marang kahanan. Nggih, Pak. Terus artine. Mari kok ya terutama Mas Budi rada belo karena sikon kula kali Pak Toro wis rebukan ngene wah yo anu ditunda wae yo nah gitu terus niki pengumuman Jawa Tengah benjang tanggal 1 Sanggaran wanita nggih terus mangke tanggal 13 Juli buatan rolas nggih sarasian wanita kali remaja pramila wilayah Pati monggo dipun persiapke ibu-ibunipun kali remajanipun benjang tanggal 12 Juli nggih niku penggaliane tanggal 6 per mangke tanggal 12 nggih mangke duka sanggarane anak-anak dheweke pundi mangke wonten pengumuman saking pusat. Nggih. Nggih. Mergo acarane niku wis dumpyuk sarasian wanita, nggih sarasian remaja kali pengajian. Nggih, kanthi menika monggo wilayah Pati pun remajanipun persiapan ngaturaken sekian salam waras.